kula cerita kenikmatan ngoten niku, kula yakin sedaya jamaah ingkang hadir ini pasti memiliki nikmatnya masing-masing. Mila majelis punika niki didadosne majelis dingge sarana awake dhewe bersyukur niki nggih kenging. Kula yakin malih di antara kita yang hadir pasti juga memiliki ujiannya masing-masing. Lah majelis niki didadekne majelis nggih wadul ning Gusti Allah, dingge takorup dateng Gusti Allah, nyedek ning Gusti Allah, niki nggih kenging. Keranten pun apa? Sedaya amaliah utawa sedaya ilmu-ilmu ingkang kita pelajari niki ilmune Allah Subhanahu wa taala. Dadi diarani nggih syukur ya kenek, dingge wadul, dingge curhat ning Gusti Allah ya kenek. Apa nek curhat sing paling tepak niku lewat selawat. Lewat selawat. Nah, alhamdulillah rutinan malam Senin, malam Selasa, Senin malam Selasa. Selain kita ngaji, niki ya nek selawatane kalih ngenteni kula selawatan. Kadang kok tak jak zikir la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin. Lah, selawat ini adalah kendaraan terbaik untuk doa-doa kita. Sedaya ingkang rawuh niki gadah hajat napa mboten? Duwe kepinginan napa mboten? Saya yakin banyak yang memiliki keinginan. Siapapun itu, ket mulai margono mesti duwe kepinginan. Ket mulai Bapak Bimo Alugoro duwe keinginan, duwe hajat niku wau dadi wakil Bupati Temanggung. Pak Udin, Pak Saifuddin gadah keinginan, gadah hajat. Pak Jimuha, Pak Jibeki duwe keinginan kabeh. Mas Jalal kabeh duwe hajat kabeh. Kula pribadi pasti punya hajat. Lah gimana hajat-hajat kita itu atau curhatan-curhatan kita itu tersampaikan dengan benar dan benar-benar disampaikan terhadap zat yang benar. Niki pripun? Kadang kan wong niku duwe hajat sambate kleru. Leres napa mboten? Duwe hajat sambate ning gunung. Topo. Golek apa? Duwe hajat ning wit. Sambate ning wit. Duwe hajat sambate ning ndi ngono. Kadang ning gendakane pisan. Hooh, sab duwe mbuh kuwi duwe hajat apa duwe sahwat aku ora paham. Heeh, kadang ning gendakane ya to. Buwasa mlipis ngono wis karo ngelas ngelus barang-barang sing rawaye dilus. Lah, malam Selasa niki diarani syukur nggih kenging. Diarani nggih curhat ning Gusti Allah kenging. Nggih curhate ya pas. Karena nek selawatan ma min du'a ila bainahu wa bainas sama hijabun. Tidak ada doa kecuali doa tersebut dan langit ini terdapat hijab. Ono yang aling-alinge. Mulane kadang ae ndonga sawen-wen masane ae dhewe iki wis ya Allah sampai sujud sampai ngene sampai jengking kok ora diijabahi. Ndonga mek pengin lunas utange. Mek ndonga tok malah utange ora lunas tansaya tambah. Wonge teko ya kuwi ya. Dikira melok rutinan. Mari kuwi suwi-suwi lunas dhewe, tansaya tibakno sing nagih tambah ngamuk-ngamuk, tambah akeh tambah ra karu-karuan. Lah niki terus pripun ge solusine? Solusine salah satunya adalah meletakkan doa kita itu pada selawat. Karena kendaraan terbaik untuk doa-doa kita adalah membaca selawat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sejalan dengan hadis niku wau, ora enek donga kecuali di antara donga kuwi mangkaro langit enek hijabe. Hatta yusolli alayya. Sampai wong kuwi mang gelem maca selawat. Dadi enek ngeten iki lho, enek gal walume ngeten iki. Dungane awake dhewe iki ya wis mek ngambang kaya lampu ning kae Pak Jibeki iki. Mek ngambang ngene iki, ya ora munggah, ya ora mudhuk. Dadi wis mek ngambang ngene iki dungamu iki. Tapi nek jenengan wis gelem maca selawat, fa idza shalla alayya in kharaqa dzalikal hijab. Maka hijab itu galvalum-galvalumi meletek kabeh. Ibarate kok lampu iki donga, iki munggah. Srat wa rufi'at du'a. Donga kuwi wis munggah karek ngenteni di ACC pusat. Lah alhamdulillah teng mriki kalih ngenteni kula ngaos, kalih ngenteni kula jek repot jek ning ndi kalih tim hadroh.
kalih bolo-bolo niki timbadro sing saya suwi saya kompak niki masya Allah dijak selawatan. Selajan ku kadang nek ibu-ibu lekas ngantuk-ngantuk dikei sing rodok versi-versi gala-gala. Kok nerang ngono saiki apa neh? Wis pokoke sing ngono kuwi, biyen alamate anak soleh, biyen alamate apa? Alamate ngono, wong alamate apa biyen anu niki sakniki wis kathah variane. Lah niki selawat. Terus nopo Gus kok jenengan niki wau ngarani majelis niki kenek diharani dinggi majelis syukur. Apa sing nunjukne rasa syukur? Keranten mboten sedaya tiyang diangsali hidayah kare Gusti Allah gelem golek ilmune Gusti. Mboten kathah tiyang. Kula wis lunga ning dindi wah tiyang niku masyaallah sing maksiat niku ya akeh. Ora kok ae dhewe ngaji ngene iki rumangsa apik mboten. Wong kuwi sing ora ngibadah nggih kathah, wong niku sing wis ora peduli karo kegiatan. Lah tiyang sing digerak ning ngeten iki, niki pilihan. Walaupun jenengane merasa ya Allah aku ijane ngaji ning kono ya iso aku lungguh tok. Mahami apa sing didhawuhne Gusti ya ora iso. Nerok ne selawatane badal ya kok iso. Tapi kok aku ki tenang, kok ayem. Jenengan terus istiqomah karena tidak semua orang mau panjenengan atau ingin seperti panjenengan gelem majelisan, gelem rumakne live ngeten iki lho, ora kabeh wong. Kadang lekas mbuh engko pengajiane sapa-sapa-sapa cekek. Dadi wis adoh karo dunia ngene iki. Mila wong sing gelem mangkat ngaji ngeten iki adalah orang yang dikehendaki menjadi orang baik oleh Allah Subhanahu wa taala. Sejalan kalian dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Orang kalau oleh Allah dikehendaki menjadi orang baik, dia akan diberi kepahaman ilmu agama. Tanda-tanda orang akan paham ilmu agama, dia mau berangkat mendekat ke orang soleh, mendekat ke majelis taklim, mendekat ke majelis-majelis ilmu, majelis zikir, majelis sholawat. Lah milo jenengan niki wong sing dikarepne Gusti Allah dadi wong apik. Cumae karek jenengan niki mengke gelem istiqomah napa mboten, ngoten lho. Milo kula nate matur. Saya Iqdam ini bukan salah satu orang yang harus dipertahankan dalam hidup panjenengan. Kamu semisal di majelis ini memiliki kekecewaan dengan saya, silahkan. Tapi jangan pernah berhenti untuk mencari ilmunya Allah Subhanahu wa taala. Karena dengan ilmunya Allah Subhanahu wa taala ini yang menjaga keimanan panjenengan sampai akhir hayat panjenengan. Leres no mboten? Contoh jenengan semisal gak iso apa-apa, nyun sewu. Contoh semisal jenengan iki ya Allah, kula niki kok goblok Gus, maca Quran gak iso, rukun iman gak apal, rukun Islam gak apal. Ya Allah kula niku salat yo mek melok centak-centuk, maca dhewe yo gak iso. Dilalah jenengan niku wau nyekolone anake genah ya di pesantrene ya di ngajekne ning TPA ning TPQ. Kira-kira anak yang seperti ini yang memiliki ilmu seperti ini bisa menjadi alarm kebaikan dalam diri panjenengan opo mboten? Saget to? Contoh ora usah ngelangel dilalah enek jamaah teng mriki. Bapake ning omah garangan wis anti karo Gus Idam ya anti karo kabeh kiai ya anti. Wis mben bengi. Hai terus mendem lus. Wis ora kuat kumben ya bensin diuntal. Sing biyen ngono kuwi wonge teko ya. Lah, biasane lingguhe ning Sorgar Falun. Lah nggih. Tapi kok dilalah anake ngaji ning kene, dilalah Gusti Dam pas nerangne ngaji nopo, ngaji nopo. Anak niku iso dadi alarm kesaenan. Pun to, Pak. Dawuhe Gusti ngene iki, aku ndek ngaji ngene iki, aku yang rasane ayem pun to bapak ngeten iki. Semisal enek bapak ibu dilalah kok tukaran, anak niku iso ngredem pun to, Pak. Mboten usah ngoten niku pun to, Bu. Mboten usah ngoten niku. Monggo mlebet kamar damelne adik kula mawon. Lah nek bocah ora ngaji, wis pake garangan anake wis ora gelem ngaji pisan. Bapak mboke gelut. Celekene, Pak, tempiling cangkeme. Iya ta no? Heeh. Undi lalah engko mboke ngono mboke disikat ngono. Tekekene, Pak. Wis ngono kuwi mak nek diomongi ora kenek. Lah. Bocah tolol biasane sing ngono kuwi lingguhe ning sekitar akuarium. Lah.
Alhamdulillah. Milo ngaji ngeten iki. Ini adalah orang-orang pilihan dan majelis ini sebagai bentuk syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Bentuk syukur. Napa kok syukur? Karena makna dari syukur adalah sorfun ni'am li ta'atillah, menyalurkan kenikmatan untuk menuju ketaatan kepada Allah. Niku wau kula keliling kelingan sedekah Pak Haji Muha. Dulu kasihan sama jamaah, akhirnya sama beliau, Gus, saya izin, boleh enggak saya bantu majelis ini? Boleh. Apa Pak Haji? Saya belikan proyektor. Akhirnya manggil Mas Zidni. Butuh berapa? Kalau 15 butuh. Satu proyektor dan layar dan kabel-kabelnya anggarannya berapa? 10 juta Pak Haji. Berarti kalau 15, 150 juta. Pada waktu itu sama Pak Haji Muha langsung dibayar cash. Zidni merengas-merenges. Ojo seneng sih, kudu ditukokne layar aku yang ngono, kudu amanah. Lah, tindakan seperti itu bentuk apa? Bentuk nikmat yang harus disyukuri. Akhirnya Pak Jimohan niki duwe nikmat, bisnisnya lancar, akhirnya disyukuri, dibentukne napa? Sedekah teng majelis niki. Niki mau semerep layar-layare, ya Allah Gus, alhamdulillah. Lah nggih Pak Haji, layar-layare njenengan manfaat. Alhamdulillah. Mulakno lancar terus bisnisnya aku ya ngono. Alhamdulillah. Mengke ditambahi nggih mboten napa-napa aku. Siap, siap Gus. Jumlah lagi nanti seneng, padahal beliau ini enggak nate mriki, jarang mriki. Masyaallah, ya Allah, perjuangane ngoten nilai. Niki bentuk syukur. Nyapa kok diarani bentuk syukur? Karena nikmat dari Allah arupi rejeki. Kan nikmate wong dhewe-dhewe, nggih to? Jenengan enek sing nikmati pinter, enek sing nikmati koyo badol, suarane apik. Uang krungu suarane badol nangis. Enek uang sing suarane koyo margono, uang krungu suarane margono ngamuk-ngamuk. Ayo dah. Kan nikmati uang dhewe-dhewe to no? Enek sing nikmati koyo aku ngene iki pinter omong, angger aku omong wong ngowoh-ngowoh. Yo to. Piye carane nikmat-nikmat niki wau digunakne nggih perkara apik. Lah niki jenenge syukur, sarfun ni'am li ta'atillah. Jenengan yo ngono, aja cilik ati. Beh, aku ora iso sedekah kaya Pak Haji Muha. Aku ora iso vokal kaya Margono. Aku ora iso vokal kaya Badol. Aku ora iso ngurusi son kaya Mas Esan kaya Kentus. Aku iki piye caraku nyukuri nikmat? Carilah kelebihan dalam dirimu, gunakanlah untuk kebaikan. Niku carane nyukuri. Carane uang kok paham, noto negoro, ngene-ngene-ngene, pengen berjuang kaya Mas Bimo. Ini salah satu bentuk syukur. Kaya Pak Udin, ketua si Jaka, dia juga berjuang apa? Lah niki, ngopeni apa? Kados, niki, apa mang, makjum, gudeg, gudeg makjum. Wah, mengimplementasikan bentuk syukurnya apa? Mungkin ketika hari Jumat, karena beliau pinter masak, atau sedekah Jumat, atau apa. Uang beda-beda. Mulane aja sok maido uang. Karena orang itu syukurnya atau dakwahnya dalam hidup ini pasti beda dengan panjenengan. Dokter dengan ilmu kedokterannya. Gini mboten? Pedagang dengan kejujurannya, dagangnya. Tukang son dengan caranya sendiri. Mungkin wayah ngaji ngene iki iso melok khidmah. Mungkin wayah nyambut gawe yuk enek regane maneh. Nek digoleki eleke kabeh wong niku duwe elek. Nggih napa mboten? Tapi ketika kita itu bisa memikirkan seperti itu, awake dhewe iki iso nyegoro ngoten niku, insyaallah awake dhewe iki dadi wong ra gampang nyalahne wong. Dan nek jenengan kok gelem nyalur ning ngoten niku tim hadroh, nek dipikir tangane yo ngapal. Tapi nek diniati yo pancen kelebihanku iki nabuh iki, daripada aku nabuh bokonge wong ning karaokean yo to. Iya to? Mending tak nabuh hadroh ae. Karo anyel dikeprek-keprekne ora masalah. Tapi kan wong akhirnya demen. Kok tabuhane hadroh ST ya Allah kok penak, masyaallah. Mahal kiam ya Allah kok ternyuh. Kelingan utang-utangku, kelingan masalahku. Lah niki orang itu bebas mengimplementasikan bentuk syukurnya masing-masing. Leres nombatan. Bahkan kemarin saya itu di wali kota, ngaji di wali kota Surabaya, itu ada orang namanya Aan. Masya Allah, tiangnya sakit Pak Haji, sakit nganu,
langsung duit sedekahan sing enek ning sandingku nek wong-wong kuwi termasuk nek Pak Wali nek wong-wong Surabaya tak wehni 4 juta ning aan kuwi. Kronten kula luar biasa. Dengan kondisi niku sakit napa ngoten niku? Napa? Autis. Nggih, ngapunten nek kleru nggih, duka autis duka napa mboten paham kula. Kurang luweh ngoten niku, sakit. Jadi gerak terus ngoten lho Pak Haji. Kula sampai kaget kula napa? Sama Pak Wali dulu pernah dihadiahi motor, motor itu digunakan bekerja. Tamparan keras. Uang sing kaadaane nyuwun sewu mlampahi angel, nyekel ngeten iki angel. Nyekel tep ngeten iki obah terus ngeten, Pak. Tapi dodolan susu, dodolan apa, Dol? Roti auka, dodolan roti-roti ngene keliling. Lah, ini jangan dikatakan poh, kuwi ora tau sedekah ngene-ngene. Lho, ya kuwi mang ngimplementasikan bentuk syukure gelem kerja kuwi mang. Lah awake dhewe sing